Grendel dadi gendel. Tok warai. Apa kuwi? Mlentung. Nek dicokot nyamuk kae berarti gendel. Bener wis. Rasah terus ndak tekan dindi. Ha iki cahe cangkeme lecek iki. Oh, lecek. Apa-apa diomongke tenan nih. Iya. Memanismu hangu jiwa Natalan wingi kowe sing nakokke lho, Sa. Lho, Mbak Elisa kok anu Mbak ikut kemana Pak Sino pulang? Oh, ke Sulawesi enggak. Kemana? Ke Trawono. Kok ke Trawono? Ah, bapakne Trawono, mbokne Sulawesi. Trawono. Trawono. Aga